babi nak undang-undang jenenge Pak Babin, Pak. Dia gladuk. Hai. Bu Babin. Ah kenapa undang-undang jenenge Pak Babin? Pak wis lunga, Dul. Ya piye to iki to? Aduh. Pak. Ya. Pak. Lah iki ngene iki. Iya, engko tak undang Pak Babin. Pak. Saya kata. Pak Babin. Pak Babin. Iya, sabar. Pak Babin. Mbah. Kayak mau apa, Mbah? Jenggong ora kuat lho. Ini kita sampai. Walah, Jung. Pun. Matur nuwun ya, Le ya. Oh iya. Nggih, Mbah. Kuat, Mbah? Iya, matur nuwun, Le. Nggih. Wis tuwa ki rasa. Pak Babin. Pak Babin. Ono apa, Dul? Pak Babin. Hah? Ono apa sih, Dul? Kok kayak ini penting banget sih? Iki ramong penting, tapi amat sesuangat penting. Emangnya apa? Wes, ora sakakean ngomong toh. Saiki ndang bali melas Bu Babin kae ning omah. Melas Bu Babin. Nang apa Bu Babin? Walah Pak Babin, kabeh iki iso dirembuk karo sing apik-apik, nganggo cara sing apik, ora kaya ngene iki. Ngilingi aku biyen, iling. Aku biyen pernah kaya ngene iki. Iling ora pas jaman bojoku nesu malah tak tinggal. Malah saiki bojoku sing ninggalin aku. Yo sabar. Yo saya tak ambale saiki. Heeh. Ayo. Apa sih, yo? Cepet, Ndur! Bocah, orang ditotok kromo. Wah, ini mencelot-mencelot barang kayak kodok. Ngomong penting, Pak Babin. Apa? Ini drone langsung peteng, yo. Hah? Peteng. Peteng? Apa? Cepet. Yo, cepet. Cekelan. Bune, kape iso diomongke apik-apik, Bune. Aja koyo ngene carane, Bune. Kepriwe arep ngomong, kowe keburu lunga dhisik. Aku nyaluk ngapura, Bune. Aku nyaluk ngapura, Bune. Maaf ya, Bune. Kowe saiki dibuka lawange dibuka, Bune. Kepriwe arep buka lawang dikunci mek kowe? Heh. Dikunci. Walah. Walah, iya ya. Eh, ngapa malah nangis? Iki lho. Iki sikilku mbok itik lho Pak Babin. Wala, jebule kowe nangis mergo kekunci nang jero omah ta, Bune? Bune. Hala. Tewas nangisan, trigis. Jebule mau kekunci tok. Ngono, plak sisan Pak Babin. Wah.